Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Nah menika panjenengan sowan tindak mriki alhamdulillah sepindah silaturahim. Kangkep kaping kalihipun badhe mresani utawi badhe napa mendhet istilahipun menika gambar ingkang kenging kangge sejarah. Nah menika kula Mas Giri inggih kula awal gua menika inggih tahun 91 bulan 1 tanggal 1 hari A Selasa Kliwon. Nah menika kula bikak kula lebeti. Nah menika kenyataan inggih menika gua menika langkung indah, langkung alam, langkung sae. Nah saklajengipun Mas Giri, nah gua menika ingga sepriki menika kenyataan kula mlebet sepindahan menika kula dipun temoni lan dipun rangkul kalian para leluhur lan pepunden sing lenggah wonten mriki inggih menika ingkang dipun sebat asmanipun Roro Ayu Kencana Wungu. Lah menika nalika semonten kula menika inggih dipun panggilan dipun dipun rangkul kalian ibuke enten Lebet. Lah menika dipun kenalaken. Lah menika saklajengipun nek kiambakipun menika naminipun inggih menika Roro Ayu Kencana Wungu menika putra Brawijaya ingkang kaping gangsal. Lajeng ingga sepriki kenyataan gua menika wonten inti-intinipun wonten hikmahipun. Nalika saderengipun kula buka kan gua menika ketutup dadosipun nggih mboten mangertos. Nah gandeng kula sampun dipun takdiraken kaliyan Gusti Allah mbok bilih menika kula kedah nglantari utawi kula mbikak parengaken gua menika kula mlebet inggih tahun 91 bulan 1 tanggal 1 dintenipun Anggara Kasih Selasa Kliwon. Lah nyataan ingga sepriki lah kula menika kapurih gula wentah mboten pareng ngrusak batu-batu alam ingkang wonten jero. Lah kapurih kula menika nglestarekaken, kapurih ngreksa. Lah pintunipun kula menika mboten pareng dirusak, kula ken bikak pintune. Lah kenyataan ingga sepriki nggih kenyataan dipun lenggahi kalian Kencana Wungu kalian bapakipun sakniki menika. Kala mangsanipun bapake nggih tok tindak mriki menika Sinuwun Brawijaya ingkang kaping gangsal menika. Salajengipun Pak Giri nggih menika ruangan menika ngantos dumugi 7 ruang, dadepun 7 ruang. Nah, menika naminipun, asmanipun ruangan-ruangan menika sampun asmanipun benten-benten. Ingkang pertama menika ruang tamu, ingkang ngajeng kiambak menika pendopo. Nah, ingkang nomor kalih nggih menika kabudayan. Ingkang nomor 3 kapusakan, ingkang nomor sekawan jumenengan, ingkang nomor gangsal inggih menika untuk serasean. Nomor 6 nah menika kangge menika nggen sendangipun ingkang 7 ruang, ingkang 7 ruang ujung kiambak menika nggen inggih pelenggahan ibuipun dadepun Kencana Wungu. Nah, menika sejarahipun dadakipun menika aslinipun nek miturut ngendikanipun menika Brawijaya kaliyan Kencana Wungu menika menika saking asal usulipun Majapahit. Jawa Timur aslinipun sawanipun gandeng inggih kok ngantos dumugi Jawa Tengah mapan lenggah wonten mriki menika kala rumiyin nggih wonten sejarahipun kiambakipun menika dipun kitahipun dipun incih kalian minyak jinggo.
minyak jinggo menika saking Blambangan. Piyambakipun badhe dipun garwa mboten purun. Lah menika akhiripun piyambakipun ngantos mate-matean. Dadosipun lajengipun lah ngenten ke sayumbara. Sapa sing isa mateni minyak jinggo ora kor gawe leletheking jagat. Iku mung ngrusuhi si Kencana Wungu badhe dipun garwa mboten purun, piyambakipun kaliyan Damar Wulan nalika piyambake mlajeng menika. Lah ngentenaken kan inggih menika Patih Lugender. Patih Lugender menika gadah putra kalih ingkang asmanipun nggih menika Layang Seta kaliyan Layang Kumitir. Lah menika sami-sami badhe nyuwita wonten Majapahit. Sipun sing saged nggih Damar Wulan menika akhiripun menika dados ontran-ontran kaliyan Lugender mboten rimakaken putra kalih menika mboten lulus ngentenaken ontran-ontran utang pati nyaur pati bab sing iso mateni si minyak jinggo nggih kajawi si Damar Wulan. Lah akhire Lugender mboten rimakaken lah ayo utang pati nyaur pati njajah negara utawi Ratu Majapahit. Ayo utang pati ya nyaur pati. Pokoke Kencana Wungu kudu didigas janggane genti. Ya ambake mlajar dhateng Kraton Yogya. Dhateng Yogya nyuwun dipun antaraken dhateng Parangtritis inggih menika sowan ibuke. Akhiripun ken mlajar mriki menika diasmani Gunung Gandok menika pucukipun kalih gununge dados tunggal Mas niki. Pramila nggih niku akhire lenggahe Kencana Wungu wonten mriki. Menika ndeloklah nggih negara Jawa Tengah menika kanggenan turun Ratu Majapahit. Ya mriki menika nek kangge istilah kangge suka-suka kalih lare-lare mriki menika pertapan utawi pelenggahan pendopo Guwa Putri Kencana menika mboten seneng nek kangge ajak-ajakan lare-lare. Mila niki kedah maringi pintu. Nah menika nek mboten wonten tamu nggih mboten kebikak nek enten tamu nggih kedah dipun bikak. Nah menika nggih saipun mriki menika istilah kangge ngenengaken utawi kangge nenangaken masalah penggalian utawi pikiran. Paminipun wonten dalem menika wonten kok glesah susah. Nah menika kenyataane sowan mriki anggepun niki nyinakaken toya ingkang wonten lokasi guwa mriki kenyataan nggih menika toyanipun mon kenging kangge syarat sarana pinangka menika lantaran saking Allah Subhanahu wa taala Mas Giri. Dadosipun sedaya menika yen ginakaken lair batos landasan menika lebet menika panci kathah masalah peninggalan tapi kula menika dipun kuasakaken ing mboten kuasa setelahipun menika nuruti para kadang para waris bab kula menika paringi kunci tapi mboten bareng kula ngginakaken utawi kula mendhetaken. Nah salajeng kajawi menika mriki menika mung mendhet cara carane nika mung ikmahe napa dene nek kangge santen menika mung kedah lunturipun ingkang dipun agem para tamu, para kadang waris ingkang tebih ingkang celak menika dasipun boten kenging kangge pun jajal-jajalan mung kangge pun acak-acakan nek mriki
Nggih, sipate pripun nggih nek mung ajeng jajal-jajal ya apa boleh buat ngoten mawon. Datose nek jajal-jajal nek wong Jawa niku nggih ning ngoten niku Mas. Walate Pak. Nggih, dadosipun menika atur kawula ambek bilih mangke wonten leres saking Allah Subhanahu wa taala lepat enten pribadi kawula mugi istilah kangge nyuting napa kangge mendhet gambaripun mugi saged lestantun lan saged lancar napa ingkang dipun tindakaken Mas Giri sedaya mangke wonten ing mahipun langkung sae, langkung lancar, langsung langkung gangsar. Mong panyuwun kula sampun inggih menika mbok bilih kula ngemel ngeten menika kula kenten wingking kula menika ibuke sampun nengga wonten wingking kula niki. Lah nggih bener-bener apa ora menika kadangku lah menika nyatanipun nggih saged estu-estu panjenengan badhe nindakaken amanah utawi sedaya kala wau nindakaken sejarah mboten wonten awonipun mboten wonten klentunipun. Sebab sakniki masalah para leluhur, para pepundhen, para inggih sunan-sunan kemawon dipun padosi menika kedah dipun badhe dipun lajengaken masalah sejarah-sejarah badhe dipun tingalaken malih. Pilih menika atur kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.